more manguswamyang mung brengeng kadhe karunaning kaswase aning marga malat kung sang Gandawastrat maca apa kulun nyuwun tambahing pangestu muga aku bisa ngentas karya hambirat sukertaning para Pandhawa malyake wujuding para kawula ingkang iki dina ketaman gebluk mayangkara pukulun wisanggeni sing ati-ati tak bodhoke marang sira kulun lamun urip anemahe kasangsaya jroning atiane dilekasing diri yen ora kleru pantuluku iki Pertiwi ingkang prakseba ana kahyawangan sunduk kang udal-udal mboten sisip sabda paduka duh pukulun kepareng aturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandhaping padha paduka pukulun iya ya tak tampa yen ana luputmu boya dadi ngopo pangestu kowe tampan ana Pertiwi kula cadhong tangan kula kekalih kula pundi wonten ing mastaka mugi dadosa jimat apa ta mulane tanpa pariwara sadurunge praptamu ana ing kahyawangan sunduk mangudal-udal tak titik saka adol aku mung kebat barang caket jeneng ulun lakumu tumungkul ing semana wigati murah gandarna Pertiwi duh pukulun ingkang angka pisan ngertosa dhateng kawulujengan paduka pukulun ingkang angka kalih pukulun kula tinangisan dening anak kula Kaki Prabu Bama Narakasura nalika semanten anyu pena duk nalika ratrining Risukra Mancawarna sapatemon kalian putri saking nagari Nuswarembi ingkang silih Dewi Prabasari lan Dewi Prabawati ingkang temanipun anak kula pun Bama kapandhuk turidas mara dhateng putri ing nagari Nuswarembi ing mangka wonten wujudipun bebana ingkang minangka dados rana pambayong ing putri wujudipun Sekar Purbaningrat raning kula ngertos Sekar Purbaningrat nika paduka ingkang asta dubu kulun kula nyuwun kalilan paduka kepareng Sekar Purbaningrat kula suwun kadamel jatuh kramanipun anak kula pun Bama pukulun Pertiwi kula wonten dawuh babar pisan aku ora duweni kembang Purbaningrat pukulun monggo kula atrimesaken dhateng penandhangipun anak kula pun lho aku ki mesake ning panjenengan sunduk pangudal-udal kene ora kecundhukan wujuding kembang Purbaningrat kula ngertos menawi kembang Purbaningrat nika paduka ingkang asta paringipun Sang Hyang Jagat Kirinata pukulun keparenga kula suwun monggo mesakaken dhateng kula pukulun lek mesake iki ya mesake ning panjenengan ora kecundhuan kembang Purbaningrat kok monggo kula aturi paring dawuh kaparingaken dhateng sinten Pertiwi iya arep dikaya ngapa kowe iki widodari duweni kawasitan pancen sekawit kembang Purbaningrat iki paringe Sang Hyang Jagat Kirinata diparingke marang aku ing pangkat minangka dadi srana usadaning para kawuling negara Ngamarta nanging iki dina kembang Purbaningrat wis tak pasrahke marang Wisanggeni Pertiwi mekaten duh pukulun nyuwun tambahing pangestu
wadon nekate kok kaya ngono. Duweni karep, duweni greget ora kena dipenggak. Kowe iki widodari mestine tanggap yen to Dewi Probosari lan Probawati kuwi dudu jodhone anakmu. Ya arep dikaya ngapa kewajibane dewa ki ngangklang jagat ngawat-awati kedadian ning Arsapada. Anakku nggih wis sangi tuntang meneng ing samudra nglango tanpa pakut nglango tanpa pakut. Awa Ibu Bathari Pertiwi. Iya kula pisanggeni tindak saka ngendi? Sowan ana ngarsane Pukulun Sang Hyang Resi Kaneka Putra. Bab apa? Kepareng nyuwun kembang purbaning krat. Manut sabdaning Pukulun Sang Hyang Resi Kaneka Putra kembang purbaning krat wis kaparingake marang Wisanggeni. Lho piye to? Sing kandha? Pukulun Sang Hyang Resi Kaneka Putra ora. Aku ora diparingi kembang purbaning krat dening Pukulun Sang Hyang Resi Kaneka Putra. Ya mung nalika semono aku ditimbali. Aku bakal dipalakramake ning Wisanggeni ora saguh. Aja gorong, Kir. Mesakno klan sedulurmu tuwa. Kakangmu Bama Naraka Suranggane kepengin palakrama. Klan putri saka negara Nusarembe mula tak suwun wujuding kembang purbaning krat. Wong ora kedunungan kok disuwunke sing disuwunke apane? Wisanggeni aku iki wong tuwa. Aja kumawani klan Bathari Pertiwi. Lho, aku ki ora wani karo wong tuwa. Ning dasare pancen aku ora kecundhuan kembang purbaning krat. Rasakno siksaku Wisanggeni. Tobat saiki. Ayo to pilihan. Endi sing empuk? Endi sing kok butuhke kene geger? Ya. Endi kok pilih? Apa dodo iki weteng iki? Aku manut morage patenono. Wong kok mrusa dikandhani. Ngilani dadane wong tuwa. Sing ngilani kuwi sapa? Kowe ngino karo Pertiwi. Ala tanpa rupa aku iki garwane Prabu Kresna. Kok malah dadak pamer bojone. Nyang apa kok pamer karo Wisanggeni? Ya, bacutno. Kene. Aku ngerti yen to kowe digdaya. Aku ora pamer kadigdayan. Dasare wong yen jujur kuwi ora bakal pasak lan wujuding sanjata ya kene. Aku garwane Prabu wis ora usah pamer bojomu kok. Aku ora gumun. Wisanggeni kebangetan. Kebangetan kepiye to? Wong pancen aku ki ora kecundhuan kembang purbaningrat. Banjur karo piye? Ayo sepatenono monggo. Tak tampa. Sing tak gadang ki mung temekaning pati kok. Upama ana wong sing mamre patine Wisanggeni tak lilakke.
Wong wadon kok musa. Semungah sungaran kuwi wis sanggeni. Lena pangendhamu mengkone ora wurung. Kembang Purbaningrat bakal kenana tanganku sanggeni. Kakang Prabu Kusuma. Petro, yeah. Kencang kanjeng langit kelap-lapaton. Lur kincang alis sang mawe kandrung. Kakang Prabu Kusuma bakal tindak menyang endi? Nampa dawuh sabdane Kanjeng Waing Amarta didhawuhi ngupati wujuding kembang Purbaningrat. Awis santo apa durung? Babar pisan durung ana wengan wis sanggeni. Apa banjur tujuane? Putek jroning batinku bakal menyang ndinggonku goleki kembang Purbaningrat. Apa Petruk durung nate ngerti ana ngendi papan dununge kembang Purbaningrat? Wah. Jane kula nipun ngulir budi ngulur nalar le. Kembang Purbaningrat niku kula nate kepireng. Namung menapa kula menika sampun sepuh ngemut-emut wujudipun lampan niku sampun boten kiyat. Ora kok ngono jane kowe iki pinter kok, Truk. Kowe iki ngerti ketarane kowe iki bodho, ning kowe iki pinter. Iki dina rak marmatimu buktine iki mesem-mesem to. Mesti ngono aja iki. Ngerti tanggap malih bulus poleng, ngerti. Kapan metu wong siji iki tentrem. Apa sing digawe mesti kelakon. Kowe ngerti gandane beda. Aku mentas wae tinimbalan. Awa pukulun Sang Hyang Resi Kaneka Putra kaparingan wujuding kembang Purbaningrat. Sekawit aku ingkang didhawuhi kudu nglakoni palakrama jalaran minangka dadi srana tumbaling para kawula negara Ngamarta. Nanging aku ora saguh, Kakang. Yen to pancen iki dina Kakang Prabu Kusuma kang dipasrahi, supaya nglakoni palakrama bakal tak pasrahke wujuding kembang Purbaningrat marang Kakang Prabu Kusuma. Antuk kabegjan. Panjen wong niku nek sregep ndonga niku napa sing dikarepke kelakon. Pengen napa mawon kelakon. Buktine kula niki. Apa sing dikepenke sarwa kelakon. Mula iki dina tampanana Kakang wujuding kembang Purbaningrat minangka dadi srana pambayonge putun nanging welingku. Sapa wae ingkang bakal mundhut wujuding kembang Purbaningrat aja nganti ndok aturake, Kakang. Narpa Kresna tantula sanyakra ring Resi Waraja Nawisuta ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandaping pada paduka Dewa Prabing Darawati. Iya tak tampa.
Morage pangestu ketampanana Prabu Kusuma. Kula cadhong tangan kula kalih kula pundi wonten ing mustaka mugi dados jimat. Ngaturaken bekti kunjuk sinuwun. Iya Petro tak tampa pangestu ketampanana kantong bolong. Kula cadhong tangan kula kekalih kula pundi wonten ing mustaka mugi dados jimat. Tindak saking pundi? Reneng aku minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Ingkang wis kasabdake nalika semana ana Pasawakan Agung Negara Ngamarta. Kepareng Kyai Prabu Puntadewa mala kramake salah sawijining putra Pandhawa. Reneng babar pisan ora ana palapuran anggone ngupadi wujuding kembang Purbaningrat. Cetane jeneng ingsun sumusa marang si Prabu Kusuma ingkang pinasran ngupadi kembang Purbaningrat. Wis entuk apa durung? Awis saking berkah pangestu paduka Dewa Prabing Duramati. Sampun kasembadan anggen kula ngupadi wujudipun Sekar Purbaningrat. Kaya ngapa wujude Prabu Kusuma? Iki wujuding kembang Purbaningrat. Aja dikira aku iki ora duwe cara. Aku disepelekke dening si Wisanggeni. Bab arep dikaya ngapa kembang Purbaningrat ki wenangku. Aja kok kira aku ora duweni cara Prabu Kusuma. Weh blayane weh. Bolong kek kepiye Petro? Wujuding kembang Purbaningrat dipundhut dening Ibu Bathari Pertiwi. Oh, Den. Pun kuwatos. Kula teksih gadah cara. Rening kula panjenenganika mboten pados dadakaning perkawis namung kasunyatanipun nuhoni sabdanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Monggo samangke kula badhe muter giling. Kula puter giling. Namung serananipun panjenengan kedah salin sloga. Sing tok karepake kepiye kantong bolong salin sloga wujudipun Sang Prabu Bama Narakasura. Kaya mangkono mekaten inggih. Ha kula kepareng dapuk minangka dados Pancatnyana. Sang Prabu Bama menika piyantunipun luruh namung nek ngendikan iku wagal. Paman Pancatnyana paman. Kaya mangkono nggih. Sepi gantos busana langkung rumiyin. Wah. Lah golek silan brengos ngene ndi kok. Kepiye mungguh anggone caturan Kakang Prabu Bama santak kongsi sabanduratan bisa nganti kula Purwa Deksina manos nipa saking Purmanggala paman Pancatnyana men sak ngandhape dasa muka kongsi sabandurat kirang aga kongsi sabanduratan bisa nganti kula Purwa Deksina manos nipa saking Purmanggala paman Pancatnyana sing nah paman Pancatnyana paman nah ngaten nah kula sing dadi Pancatnyana dados Pancatnyana senes nyana sing dibelok nika senes sapi kula tak macak riyen lho cak-cakane mbiyen ya ngene iki kok
menika Pancatnyana. Paman Pancatnyana. Nun sun. Prapun dados paduka sinun. Suarane kok ngerok. Nggih. Pancatnyana nek susuwantene ngenten iki. Pancatnyana gadah sakit pita suarane niku risak ngenten. Kados pundi sinuwun ingkang dados kepareng paduka monggo kula aturi paring dawuh. Sayekti kula mbiyantu dhateng kersa paduka Gusti kula ingkang pinendhara Sang Prabu Bama Narakasura. Kula kepareng badhe muter giling. Batari Pertiwi kaduk wani kurang duka anak kunggir Bama Narakasura kula. Kanjeng Ibu, kados endi pawartanipun anggen paduka Ngupadi wujudipun Sekar Purbaningrat ing pangkat damel srana anggen kula kepareng badhe mboyong putus saking Naganu Surembi. Anak kungkir antuk pamujimu kasembadan anggonku mboyong wujuding kembang Purbaningrat iki dina sianggir bakal kelakon dhaup kelan putri saka negara Nusarembi. Menepkaten sampun kasebadan Bedari. Iya Pancatnyana wis kelakon Ratu Gustimu bakal palakrama. Oh angel. Dadi Pancatnyana jeneng angel ra. Mriki dina tampanan wujuding kembang Purbaningrat nggih. Ora mung kowe kang bisa apus krama. Nadyan ta Praba sumoga bisa apus krama Bathari Pertiwi. Lho, weh, lah Pancatnyana gek kepiye Pancatnyana? Oh, jebule Bama iki mau dudu Bama kang sejati. Oh, Bathari, Bathari. Wonten Pandung Nagari Traju Tresna. Kepiye Pancatnyana, Bathari, Bathari. Kepiye Pancatnyana, kula mesakaken panjenengan sayah sanget. Menika kula singgel kawis tinggal ototipun kemendeng. Pancatnyana gek kepiye Pancatnyana? Oh, Bathari, Bathari. Kados pundi Bathari, Bathari. Pancatnyana gek kepiye? Weh, eneng Bama Narakasura lumebana wengkon negara Traju Tresna. Gandane kok beda iki gondo apa? Bathari, Bathari. Bathari, Bathari. Ih. Ih. Nang apa Pancatnyana kok ngremet aku lho. Pancatnyana kuwi gini ana. Bathari, Bathari. Jebule kantong bolong mamak karo Bathari Pertiwi.
Aturke sinuwun Prabu Kresna. Ora adus 5 dina aku. Tak kenekne ngono. Rasakno. Bojone Prabu Kresna ngono kuwi. Umum aku ndek bojo kaya kuwi ngono piye ngono. Jen nyenengne ngono. 105 dina ngono. Apa gelem tak ngunukne nek. Monggo Raden. Sirna paguna wros karing toya rikala kebyur samudra Nur Sewu Raden sinten sinambating kumangi ingkang rawuh wonten ing kedhaton nagari Srembi monggo kula triparing dawuh aku minangka dadi wakiling Ratu Ngamarta mbarep kakangku jenengku Werkudara lho dados ingkang kondhang asmanipun Raden Werkudara inggih Raden Bratasena menika paduka ya bener iki negara Nusarembi paduka Sang Prabu Darmanadewa inggih Raden kula Prabu Darmanadewa lajeng mengukar kados pundi monggo kula triparing dawuh Raden jumbuh sabdane Sang Prabu nalika semana sapa ingkang bakal mboyong putri saka negara Nusarembi kudu nganggo wujuding bebana wujuding kembang purbaning rat raning terus kasbadan ngupati wujuding kembang purbaning rat mula saka kuwi bakal ndak jaluk putra putri saka negara Nusarembi dadi jatuh kramane putra Pandhawa mekaten lajeng sinten ing kepareng mengku dhateng anak kula Prabasari lan Prabawati Petro wonten dawuh sing cetha mantene Prabakusuma sijine sapa? Lah napa kula napa? Rupamu. Bagus kok. Lho mboten tekse kula nggih purun lho. Ngene wis timbang nganggur. Rabi kok timbang nganggur. Bisa ngene piye? Aku ora sago. Nalika semana kadhawan dening Wapu kula Sang Hyang Resikaneka putra. Yen mung dadi srana pambayanging putri aku saguh, ning yen ta palakrama babar pisan aku ora saguh.
Bah, banjur sapa sijine? Kados pundi Raden? Mengko dhisik Sang Prabu sing rembug temanten kang sawiji. Sapa ingkang trep putra Pandhawa kudu nindakake palakrama. Ingkang bagen langkung rumiyin pundi wujudipun Sekar Purbaningrat? Ing pangkah anak kula mangertosi wujuding Sekar Purbaningrat. Uluk Raden, Raden. Loh, iya ta iki? Tresnaku marang sliramu donya temekaning telahan. Duh nimas putsane wang. Kepareng kula swita dhateng paduka Raden. Raden Ayu, aku nampa pata kang dadi pasutanmu krana mujudake darmaning ngaurit darmaning satriya awit sabdanewa Prabu Ngamarta. Paduka nampi menapa ing dados katresnan kula. Ya tak tampa tresnamu. Kula tresna dhateng panjenengan Raden. Petro. Non. Iki piye kok? Alah purun mawon ngene kok. Kokoyan gaya. Lho, aku ki ora sago palakrama. Lho. Apa eneng. Nyatane ya ora dinggati to kok. Nang aku ki bingung. Aku nate Islam karo wanita. Ngene iku disinau kena. Kalih sinau rak saged. Gampang mawon kok. Naluri lho ngoten niku. Mboten dadak dipun muruki pun saged piyambak. Cara-carane niku pripun mung saged piyambak. Wong niku cara wong buka jajan ngoten pun enten anu. Iki lho iki dicencang ngene. Iki ngoten niku mun enten piyambak. Ning aku rumangsa sedih. Pun ngaten. Lah napa anu wakil kula les. Kula lesi. Kowe iki aja ngguyu aku. Kula menika mboten ngujeng panjenengan menika nem-neman kok. Tresna kalian wanita menika sampun trep. Monggo sanget tresnanipun Dewi Prabasari dhateng panjenengan. Monggo mangke kula ingkang kepareng badhe atur ing babagan cara anggenipun nandukaken asmara. Menika wonten tata caranipun. Pertama-tama bab wong seneng kali wanita niku nek kleru cake kawitane klentu-klentu ngoten. Niku enten carane enten. Dadi mpun sok nerak garis riyin. Titik boko titik ngoten lho. Mun kesusu. Kaya bangsane men iki genah bojone mulai kok sawah digelandang. Aku ndut tok lek Pak. Alah wis. Men iki ora seronto. Pun monggo kula aturi manjing kedaton. Denging panutan Bapami Raden. Dene anak kula sampun kapalakramaken dening putra Pandhawa. Kula pasrahaken dhateng Siantika Raden mbok menawi wonten wujudipun narendra-narendra ingkang boten narimaken dhauping punang panganten Jagapatir aku kang bakal beteng koron sorembe. Pancajala. Anakku nggih.
Colo. Anakku nggih. Ibu, kados pundi pawartanipun anggen paduka Kanjeng Ibu? Ngupati wujudipun Sekar Purbaningrat. Kula sekawit kembang Purbaningrat wis kelakon ndak mengku. Ana tengahing dalan kembang Purbaningrat dibegat dening Prabu Kusuma anak Janaka. Mula nggih tak pasrahke marang sira kula Buma Naraka Surabaline kembang Purbaningrat ingkang minangka dadi srana. Dapipun nang pinanganten Pancatyala Wonten dawuh, Nggih. puntalake biok biadang sayuton kala marta. Marat. Ngamarta katuwane urang tunggu. Katuk wani kurang duka bakar triputra menawa radat kembang Purbaningrat kang sedasta di Kanjeng Ibu Bathari Pertiwi nyetukakku tamanana. Wah! Was! Yon, tardon tidak Gempuran. Baik. Ah. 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 Yes. Ah. Hey! Hey!